Goblok iki. Ya kancane goblok iku. Kowe ora pas kok. Nah tuh wae lho. Ngono lho. Ora tau ndelok TV yo arek. Kok iso ayo. Aduh. Keselen. Wah kok. Kesel. Kaya kancane nek ditumpahi langsung mlaku. Kok dekem yo. Koncone kaya ngono. Oh. Lah, enak dadah. Ketemu aku wae yen bisa. Karepku kepiye? Ya, bisa macut yen bisa nglayu.
sama mungkin yang dua kok. Hati-hati kakang. Rambutnya diapa? Nak sawang tak sawang kaya kene malah kaya wereng nih. Iya. Kayak angam. Terus emang dong. Ndak bedek kabeh. Iya kan. Waris rambut. Pengairan. Baju saldo ya. Bocah urung umur bocah ketoprak. Nah, bocah mbok kon mangan apa mau misal. Kan kon mangan. Urung ngerti kowe. Urung ngerti. Awan. Yo, Mampir. mampir ndi? Nang gajah. Apa? Mampir kok ning gajah sini wong. Panas tenan iki. Panas. Apa kok panas? Kuat. Oh, berarti mateng. Mateng. Agar panas mateng. Mateng. Mangkane diwalik. Diwale piye? Ben ora mateng ben ora Diwale wis ra bos. Bapak ngadu. Lho, Lah kowe tau ngemi kowe ta piye? Bapak Ayah. Hah? Ayah. Kurang apik. Lah apa? Papi, papi. Ah. Ketuan. Lah apa? Romor. Ya, la. Matamu. Iso ngaku niku. Iya, iya. Wala sok foto kenal dene. kowe bocah bayi musuhe aku. Musuhe masih. Kowe teko-teko kok mumbal-mumbul karepem dhewe kowe. Masa wis kondang bocah bayi. Urung ngerti aku. Ora ngerti aku. Ning kene mang japlang kelek. Gaplang elek. Kowe iki kok malah kelek-kelek, Cak. Lah piye Mas? Lah iku apa to, Cak? Lah, iya.
sapa? Aja tumini. Lah sapa? Man pentol. Lah apa? Mosok teman mandek jeneng sapa? Suci ngono lho. Oh iya ya. Mudeng to. Kaya ngono. Iya, Cak. Ayo. Iki lho. Iki narene kok rambut ah. Enak kene jebule ngono. Wow! Apa iki? Lho. Rambut. Rambut. Aku ora iso muni rambut. Lah iki apa? Sama aku mletot. Cangarmu meletot. Kaya ngono cah bayi lete-lete. Edal sing piye? Kowe lete-lete. Edal sing piye? Santai kowe. Akeh aneh kowe. Sapane ne? Apa iki? Hah? Nah, sip. Nina. Open. Kurang ajar kowe. Bos napa? Ora tau menang. Ora tau menang males tau. Kompan iki males. Males. Lah ya Iso. Bantu ngono, Jos. Saya bandar. Aku ora sedo ndagel ngopiar. Kowe dagel bayangan larang mbok pilih ngepruk. Loh, Lah aku lah menyorot kalian semua. Kalian semua. Umpama kowe ora aku ora ketok ganteng oleh Ora ketok lah, Pak. malah kita merongos. Nah, orang merongos iki. Remas 5 cm. Sampeyan wani? Wah, iya. Yo maju to. Lah aku tak isin berkas. Udah tegas. udah, udah. Ye, Apa itu? udah piye? Lah, kalau mau lo, coba yuk mulai kene ngono. Lah. Wah, sam kamu tidak seperti seperti pelanggaran. Yang siapa ya bos kamu Iya, bajar mau. Ngocek sisan malah. Wes. Dirangkong. Wes yo gue. Apa? Hei, Hei! jen wani ijen posisian. Ya. Kalau aku wani kowe ora mempan. Loh, Kene. Aku. Cilian. Eh. Apa meneh kowe? Ya, Iki apa? Apa? kalau Laura. Laura. Gue pilih sing di. Iki. Wah, tidak mempan. Loh, iso. Nek apa? Awakmu koyo greh. Coba pilih sing di. Tampil to lho. Lho kok iki? Kowe cabai nantang wong. Aduh! Kenapa? Kena telek. Tantes. Kowe napa? Milih aku. Jamila. Ya, iso milih aku. Wis le bojomu ayu kok. Jangkrik. Cocok deh, cocok. Bojone ayo cocok. Cocok. Engko nek mati, Ya. dene nang mati. Ya. Bojone sikat. Mati. Yo dicemeni. Kowe demeni bojoku kowe to. Yo tok to, Mas. Carane piye? Yo dak carane. Carane aku piye? Tak
wakul karo aku apa? Sing mbok wakul apa? Aku ngancam kowe. Oh, kecekel tak oblek kok ndak semrotol kowe. Heeh. Cabai ya belum semua gerak.
bayi kayak salto. Ora iso lah. Kowe ning kene diadu-adu ditekano kene. Tekano kene. Kowe ning kene dikon salto. Aku ora dikon salto. Dikon apa? Dikon gawe lucu. Ayo kancane. Kowe kare nakon. Duwe sing nampa kowe kakane. Sik. Ketoprak aja. Aku mau muni piye? Lah piye? Lah aku mau muni piye? Ora ndung kowe. Oh, kok pengen budek. Tidak normal. Kurang berpartisipasi. Jos. Baleni, Bro. Oh, baleni. Pemanasan. Baleni rong panas. Bisa adem. Ana, lho. Baleni lah. Kowe nek bolan baleni. Lah aku pusing blok. Bahasa di bahasa. Inna lo Mas Obirin. Enak. Saya sabar ya kowe. Saya sabar aku. Ayo maju. Kayak iki lho. Kayak iki lho. Kayak film tadi ora. Hei. Ojar lah. Iki kurang ajar karo wong gerang kowe. Ora ajar piye? Wong gerang apa koplak kaplok terus. Lah selek aku ning. Kowe ora tak daden apa? Masang. Kamu marah-marah terus sih. Lah kamu belum jadi sih. Kagak lebih. Bila. Apa nek? Dadi kowe lek adem. Bos wong blek tenan Mas. Ah. Otarono. Hei. Pernah ngambil aku sih, pernah ngambil aku sih. Rek bapak. Yo bapak. Apa aja perang ya? Oh, jare kalau lekem dawa jare. Kalau tak apa itu.
mlebu. Tak kompo. Ape ngompo ning ndi kowe? Ini kene. Ape nyelak kompone sapa? Sing gawe to. Kakek lho ngompo lho. Stop. Orde koprak. Aku ini mati mati. Bapak-bapak, ibu-ibu. Dadah. Ngape? Tukang patung beto. Tak kare dhewe. Alenane sik. Bapak-bapak, ibu-ibu. Dadah. Baik, baik. Hei. Bodoni anakku dhewe. Nak gua apa itu? Ngene ya. Cil. Lho kek anak tuh kan nyekel yang malah aku mau tinggal. Tak cekeli. Lho ditaleni sing apik ya. Mati-mati yang Ngene ya. Apa yang mau ngomong kowe lho? Mangkelan jauh kondo. Lah jare ada mau tinggal ane. Kowe nang malah aku. Kowe minggat. Iya, gue tak demenane dhewe. Wah, dami. Wah, anak durhakim kowe. Are Bapak Dur Hakim. Durhaka. Wis kalau bareng-bareng. Iya. Yus. Golong belici. Sing mbok karepake. Kowe tak baratake. Kaya bocah wingi sore. Sing durung ngerti bongkot kunci perkara. Ang karo aku durung sing dedel kulite. Kok kowe wis wani mlayu sataya peperangan. Apa iku sing darani wates satria, Najan aku mbok ibaratake kok bocah wingi sore. Sing durung ngerti bangkot pucuking perkara kebasan. Ing yen ana rusak ing peperangan aku sing gagal. Kula iso kuwi. Ing papan kene yen duweni aji kawijayan. Kang linuwe buktake aku bakal ranti ing papan. Ikus. Sumbarmu kaya wong sajagat. Ora ana sing sekti kejaba kowe. Ikus. Andyo Sawentara bakal manjilmu dadi apa? Ayo buktake. Ranti papan. Hei. Kowe pamer kasepian. Dadi macan kan. Ayo. Kamu jadi semene aku tak kembali.
sajuga kanca ruangmu kon maju kabeh sejangkah wana bal mundur saka palagan. Iya. Maju lagi kaya iki.
Mas. Aduh. Poconge kok kaku mbok apano? Mbok apano kok kaku? Angger rada bengi ya kaku niki, Dik. Rumah samu gonmu ta piye? Mas. Ngene ngene to. Kowe jejak. Tak bius. Iki jenenge mayen hidup sing perlu disampurnakno ya ta. Heeh. Ben wis sampurna ben balik ning dhuwur. Iya. Piye? Iki nyeluk yai kene. Ditungani Tolong sana. aku sampurnakno ya Mas. Kene lho, tak celana masjid kene no piye? Iya Mas, yang penting aku sampurna, aku wacana Yasin. Yasin. Ora. Romo main udin ora. Biasane katut. Sik tak lurune sik ya. Hah? Tak lurune sik. Kowe sing urung. Assalamualaikum. Aku wacana Yasin. Lah kok ngene terus sing nyapa? Lo selfie ya? Eh? Selfie ya? Selfie. Selfie, Bro. Loh. Gambaran lek. Duh, malah gambarnya malah laut. Kowe kok iso moden kok gaul temen. Lo modern 2000 piro iki? 2017 piro? 17 ku. 17. Modern saiki ngetren. Lah kok iso ngetren? Rapi. Weh, weh, weh. Gawa sorban. Weh, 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 weh. Weh, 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 weh. Urung kok iso. Rasaku Urung wis. kok weh. Aku kan gumun. Ana apa? Ana apa? Eh? Ana apa? Kowe ora roh. Ora roh piye? Wah, kek metu mak. Sesul. Aku omong nantang kono. Nantang kono. Ora ana wonge. Ora ana wong. Nantang kono. Nantang kono. Lho sing metu kok ngene. Lah, lah. Hei, iki apa rumah samu apa iki? Piye Pak? Apa iki? Iki dak kentan ha? Elah. Ini kok ketan iki. Setan. Setan. Lah. Hei, Weh, Aduh. setan halus. halo Mbak. Halo. Kacamu ta piye kok iso? Kowe nang kene ora usah ganggu Pak Aku orang ganggu. Lah kene mau rene kenapa? Aku tulung sampurnano. Aku wacana Yasin. Bacano Yasin. Dalam buatan gas. Jero bacano Yasin. Tulung aku wacana Yasin. Usah. Macam kok tabok. Geger kowe. Doane kowe. Weh, Yasin, Yasin. Aku ngajari murid-murid, Bro. Ngono nek ora iso murid nek digenti Mbah Mudin. Woi, woi. Saya kan tau ngaji ta iki. Ceritanya Ngajine sapa? Lho, iki selo mudine. aku ceritanya murid emak iki. Memik. Miki sapa? Mike wong. Miki wong. Nek ora nganggo mik, Heeh. kok alam kubur ora dungu. Rumah samu karaokean to apa? Buantar, ben buantar. Iki piye kok ora gelem mabuk iki? Bu apa to ora gembo. Carane didungani sing apik. Dongani tira Mbah Mudin. Carane aku biyen tau juara Mbah Mudin. Tau juara ya. Dungokno. Lah tak sarai terus kok. Tak mulai ini sik. Kowe aja ganggu lho ya. Iya ya. Oke aja ganggu. Iya. Saiki. Ora. Berbodoh. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ulang aku kaya Mbah Mudin. Apik ya. Nah, itu kok urung aku, cak urung dene lho, Mbak. Aku tetep lirik aja. Lirik. Tingkat 10. Apa tingkat akeh men iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Suarane apik ya. Alif ba ta sa. Sepule ora godak enggak. Nek ulang lagi tekan semono kok iso. Ngene iki lho. Kaji kaya aku ngene lho. Lah. Ya ta. Matamu. Ketokno. Lah kek nganggo kuplok kae lho. Wah, sampai lho. Wis ketara. Nek bajingan. Eleh rupamu. Paling nganggo songkok nek ketokno.
Aja ning gereja. Lah ning ndi? Ning masjid. Masjid ya salat, Ora. ya jamaah. Tidak. Lewa apa? Badung. Lah dalah. Apa kok gadok? Ya salat. Rungono. Ayo dirungokno. Rungono. Sing tenanan. Biasanya aku serbat bareng aja. Serban ayo. Iki malah katoke ngadut tapi. Ceritane serban iki. Lah serban kok ngene iki lho. Entak-entake. Bang, Ketoprak ora Ketoprak mentah ngene. Ketoprak mentah tengok. ya wis ora apa-apa pokoke sanane ngono ae. Iki menika kaji sananipun. Wah, punya pos sing ora. Iki tengsane kadut iki jare. Seperti ku ngedos tapi cah. Wis kaya ngaji. A'udzu billahi minasyaiton. Ojo kesuwen. Ben ketok lirik-lirik fasih. Paseh yo. Syaitonir rajim. Apa ngkel tengah bloko piye to? Lah wis mang ngarepe. Ayo ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya Anwar Sahid. Alah. Ora Wan Sahid, Ya apa? Anwar Sangit. Sing muni ning ngene lho. Le, kudu le. Rungono. Arwah Sahid kok sangit. Rungono. Iya ya. Tekan ndi, Mang? Alah, terus dimulai kok tekan ndi? Sadaqallah. Mangkel aku. Aku ngarepe iso nek gurine iso ketengah ora iso, Cah. Cah iki dolul kabeh, Cah. Iki lho. Kowe sekolah bayar apa? Oh, bayar duwe ya, Cah. Ayo duwe ya. Nek iki lho toko ya. Lah, yo. Patayan to, Cah. Mas. Ini ora sangar. Malah kaya wong wedok nang ngene lho. Ora kaya wong iki. Kaya batang. Duduk manis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku suweneng anakku ngene wis suweneng pol aku. A'udzu billahi. Bungaku. STOP. Aku ora dadi kebro, ora dadi moden. Ijek bu eker terus. Saking gemese, saking gemese. Aku paramu apik. Annahu la ilaha illallah. Ilaha la ilaha illallah. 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 Iku mang piye lah, Cah? Lagi tumu iki. Lho potong kok joget. Sabenere sapa iki? Sabenere sapa? Wanita ora. Rena. Foto etak-etakan. Iki sing dadi malah sapa ya? Jebule munyuk kowe kowe. Aku ayo no
rangga budaya ning gone rangga dhewe. Ning gone rangga dhewe. Lho ning rangga iki ning gone sapa? Ning gone sapa acarane apa? Walah iki ra ning gone Bapak Ica. Ning gone Bapak Ica syukuran ulang tahune Dik Ica. Muga-muga tambah umure sehat ora ana langan apa-apa. Walah ngono ya no. Sing baku donga dinonga. Muga-muga Dik Ica sabubare ulang tahun iki muga-muga dadi bocah sing pinter, migunani, nurut karo wong tuane. Lho, muga-muga sampeyan oleh cucu-cucu sing pinter. Nek iso pegawai negeri, nek ora iso ya swasta. Sing penting sukses ngono ya men. Lah ya donga dinonga muga-muga Bapak Ica sabubare ndek gawe nanggep rangga budaya. Muga-muga rezekine lancar. Barokah. Amin. Berkah muga-muga sampeyan kena nggo munggah kaji Mekah Madinah. Syukur-syukur turah nggo tuku tegalan sawah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Panjake ora jawab amin Allahumma. Amin. Lah ngono kompak rangga budaya nek ora kompak ora rangga budaya. Ngene iki jenenge ya rangga budaya. Walah wong kene iki wis padha ngerti. Wis padha ngerti angger ana Karna kudu ana Karmin. Ana Karmin kudu ana Karna. Lho ngono. Sing baku donga dinonga. Nyuwun pamit nutukno lakone iki wektune wis dalu. Assalamualaikum.